Jan gayeng gumarenggeng ya kaya wong sambatan ngunggahke mbyak yo. Iki mau sinom kroprak dipun lajengaken rujak jeruk pang sire siji kowe aku kudu bekti kowe aku kudu bekti sungkem ring ibu pertiwi pang tir loro kowe aku kudu jodho yen to nyandang nganggo mbok ya kena kanggo conto pang tir telu kowe aku do bersatu yen wargane do bersatu negarane dadi maju bang tir papat kowe aku sehat-sehat pamong praja giat-giat negarane dadi kuat bang tir lima kowe aku do sing tata adhedhasar Pancasila Indonesia tetep merdeka bang tir 5,5 ora ana gong 5,5 eneng wae jajal kaya ngapa bang tir 5,5 bocah-bocah do sekolah yen wis ora munggah ayo padha omah rasah tak pulang gong wis pinter-pinter cah saiki saya jaman saiki ana HP wis SMS-an Facebookeran iya wah iki mongko bengi iki disuting lho sesuk arep diunggah nang internet karo juragane Mister Sugiran bisa dibuka wong sak Indonesia Raya wah paling gumun suarane Pak Bawal mau wingi Mister Sugiran pesen lelagon apa jineman glathik glinding dipinangani ya mergo sing nyeponsori syuting bengi iki panjenengane yen ora dipinangkani sesuk ndak cuwo monggo glathik glinding Mbak Wiwit ayo dibuka catetane
Manuk emprit, Truk. Ha iya. Diganti mike sing cetha. Calurutan Iki mau manuk emprit. Ayo jajal saiki. Manuk betet. Manuk betet, Truk. Iya. Pating jeruwet. Kok suarane saya jeru, saya jeru. Monggo. Manuk blaka nggonmu ngladek delak-delok minta kodho cucuk mepet anjejer Iki mau apa, Truk? Lho kepiye to jineman glathik glinding. Sak banjure Sri Uning saking grup Pramuladi monggo dipun bawani Mas. Bawal meneh tampil ke muka lho ngono. Dipun bawani Mas Waldi melih. Monggo Mas Bawal. Bawa sinebut pahlawan putri cakepane sinebut pahlawan putri Sri Uning Mustika Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Sura lawe mbok sesuk dijak meneh Truk sapa Mas Bawal iya lah gene iki mung nyelawe
Wong putra Kanjeng Suralawe kok nyelawe. Tuk prangkung pacana bebilo Wiratmaya saya ngleker ya karang swara ndek ya. Larase iki ndek kaya. Tan wurung Sri Uning gugur dadi kusumaning bangsa iki wis dibawani Mas Bawal ya. Ning ora kaya seneng bengi iki sing nyiter. Ana penyiter kok ndi penjaluk kae jaang ya. Lah jebul arep wis sepuh ya sih titis. Monggo langganipun Sri Uning. Suarane ndek. Mangga. Ning ngendhok mengke. Katresnan Dendru tak gendang. Prapteng
Oh, sik napas. Mangga. Katresnane wiratmaya tinampi. Ya, la. Sanadyan pungkasanira prateng lena alamu nagara. Oh, ladalah. Nala Gareng Petruk Bagong. Janji padha dolanan ora padha iling karo wektu. Kalau bendaramu disebole, ayo aja padha ngungkurke marang bendara.